Sebab niku badhe kedru badhe mlebet ngeten nggih. Kedru badhe mlebet simbanging nembe pinarak anu kaprek kondur riyen nggih. Kondur riyen. Kondur sik awam. Kebong. Bong. Ya sewu niku badhe kalah segaken menika kedru mlebet simbanging dipun dereki mangke saged minggir riyen. Nggih. Macam di sini kono Pak. Nggih, anu dipun konduraken rumiyin, konduraken. Itu gue. Desa ya kawan. Anu apa sih? Ya kepada putra-putra keduru Kerajaan Denta supaya segera menyiapkan diri dan ditunggu rekan-rekan membagi waktu. Ayo lanjut. Nggih, itu konduraken rumiyin. Kula dikasih bingung nek bagi durasi waktu nggih. Sik saking Jawi nyun sewu. Tantenan niki mawon kula ngeten oh baik. Nggih. Sekajeng bagi waktu ngenteni Sing